Oh karek delok wae kok gugup. Jo semangat aja pemanasan. Juduk ngono. Sono dino sesuk wae kok yo. Ojo ngono lah. Ono. Panas lebone jubung ngono. Panas secara udan gendeng kok piye kowe? Aja gugup apa wong, Guys. Oh, gugup. Oh, karek delok wae kok gugup kabeh aku. Nek sengel bawa kekek mok kalah. Ono lungane aku nek ngono lho poli ngono lho. Mak pateni we musuh iki nek wis sekitaran ra ngatasi. Tukang golek-golek ning arane. Terkicil ke sana. Apa? Cerita gitu. Kalah lagi. Awak turu men. Cemes resa melibat. Bocah ki mau lho, kena cemes Mirsa mau lho. Kok City lho. Bisa sampai kapan? Iya. Kok langsung kene lho, ngadeng isor nek kena isan yo. Kita sak gelem tok. Las. Tak tahu. Tidak terbang. Si bocah terbang. Bola aku bapak Persib. Tarik kendala aja berita. Ki kan duluran nek ning wendek. Oh,